situs Adipati Panjer. Lokasine neng Desa Panjer, Kecamatan Brenggolo, Kabupaten Kediri. Bayangake kaya apa yen pas sawah iki kabeh ditanduri tebu. Aku pernah ngono kuwi dulur-dulur wis pirang tahun kepungkur, dadi tandurane iki ya mayoritas tebu. Iso mbayangke dhewe. Apa meneh yen dolane rada sore menjelang magrib ngono malah luwih sip lur. Ki bangunan utama lur, lokasi patung. Dadi situs Panjer iku arupa patung utawa reca lur, engko tak sepil. Saiki iki lur tak sepil. Iso dipirsani dulur-dulur arupa patung tapi ndase wis gak ana lur. Dadi patunge mung awak. Stroke napa dos pundi niku? Gejala. Napa? Gejala. Oh, gejala stroke. Terus kula niku nyerang. Nggih. Tak sapanane. Nggih, ngabdi nggih jenengan. Mugi Allah memberi. Nggih. Daleme pundi, Pak? Oh, niku pos desa niku nggih. Dalan ora jeru banget lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Prapatan Brenggolo dulur-dulur. Prapatan iki yen arah kanan bakal tembus wilayah Kecamatan Wates lewat Desa Panjer, terus uga Desa Plaosan dulur-dulur. Kecamatan Ploso Klaten, Kabupaten Kediri. Prapatan iki lokasine sebelah kulone Pasar Brenggolo. Dina iki dulur-dulur takjak nenggone salah siji situs kang diarani situs Adipati Panjer. Lokasine neng Desa Panjer, Kecamatan Brenggolo, Kabupaten Kediri. Koperasi Merah Putih lur, kiri jalan. Dalane halus lur, cukup gede, mobil bis iso liwat. Dadi dalan iki salah siji penghubung wilayah Kecamatan Ploso Klaten, Kecamatan Wates lewat Brenggolo lan Plaosan. Sakliyan iki saka Brenggolo Ploso Klaten iso tembus Wates lewat jalan utama lewat Jingkol dulur-dulur. Oke, lanjut didominasi persawahan dulur-dulur. Tanaman polowijo kaselingan tebu lur. Ora mokal amarga pancen Kediri sisih wetan iku ana sambung rentenge karo loro pabrik gula lur. Pabrik gula Pesantren Baru Kota Kediri karo pabrik gula Rodok Kidul Ngadirejo ing wilayah Kecamatan Kras. Iki ngarepriti ana dalan desa iso liwat kono lur, iso uga liwat pinggir kali iki lur. Amarga engko yen awake dhewe liwat dalan desa, ketemune ana jembatan ngarep iku lur. Dalan iki sanajana cilik, pinggir kali, pinggir sawah, aja kuwatir lur. Kiri jalan nenek warung lur, engko jajal. Dicor kok cor to paving lur. Terus kaline uga diplengseng dadi rapi lan tingkat kebersihane lumayan lur. Awake dhewe mulai mlebu dalan cilik iki mau ora nyawang ana sampah plastik utawa kertas lur. Kabeh ngono kuwi mau tergantung karo masyarakat setempat dulur-dulur. Lokasine pancen ora usah kaget, bener-bener ana tengah sawah. Iso dibayangake kaya apa yen pas sawah iki kabeh ditanduri tebu.
Aku pernah ngono kuwi dulur-dulur wis pirang taun kepungkur, dadi tandurane ki ya mayoritas tebu. Iso mbayangke dhewe. Apa meneh yen dolane rada sore menjelang magrib ngono malah luwih sip, Lur. Iki wis meh teko lokasine dulur-dulur arupa sumber. Dadi ana sumber, Lur, terus wit-witan tuwa. Aku yakin umure wis puluhan, malah mungkin uga iso atusan taun, Lur. Ke dulur-dulur kaya ngene iki rimbun masyarakat Kediri Wetan kudu bersyukur amarga akeh sumber anugerah Gusti Kang Maha Suci, Lur. Dadi sawah-sawah ora mokal yen dadine subur. Ora ngenal musim, Lur. Sanajan musim ketiga tanduran pari kuwi iso tukul subur, Lur. Sebagian wit-witan penghijauan, Lur, tapi sebagian besar wit-witan asli kang biasa tukul ana sekitare sumber. Papan wisata iki dikelola apik, Lur, karo pemerintah Kabupaten Kediri. Nyatane ana gazebo-gazebo kang apik, Lur, ora sekedarnya iso dipirsani dhewe. Terus ana permainan kanggo bocah-bocah uga. Sebelah iki ana sumber, Lur. Waktu aku mrene terakhir pirang tahun kepungkur kuwi uga akeh wong mancing nang kene, Lur. Ki mau kebetulan kok ora nyawang wong mancing blas. Pemandangane apik banget, ijo, alami lan mesti wae seger, Lur. Oke, Lur. Tak sepil masalah sumber mau, saiki menyang lokasi utama kang diarani situs Panjer, dulur-dulur. Wis ganti jalan setapak, Lur, tapi yo dalane lumayan, Lur. Yen mobil mungkin angel. Rodok padang, Lur, sebagian barongan pring koyoke ditebang. Aku rene ping 3 utawa ping 5 gak nate ketemu wong-wongan blas, Lur, nang kene iki. Ki ana semacam pos, Lur. Yen dipirsani ana kayu iku nggawe bantal, Lur. Dadi biasa dienggo turu iki. Ana dupa. Lah omah-omah ngisor iku, Lur, iku ana sumber kang wis dibangun dadi kaya sumur, Lur. Engko disepil sadurunge awake dhewe mengakhiri video iki, Lur. Oke, saiki ayo dijelajahi. Dadi lingkungane iki sawah, Lur. Wit-witan gedhe, cagar budaya, Lur. Wis diresmekne mulai tahun awal sadurunge 2000, Lur. Mungkin keterangane ora ana, yen pengen ana keterangane ana barcode kang iso di-scan, Lur. Terus infone iso diwaca nang internet. Sanajan nang nggone tengah sawah diubengi wit-witan gedhe lan wit-wit pring, Lur, barongan istilahé. Kondisine kok resik banget, Lur. Terus asri lan adem. Ki bangunan utama, Lur, lokasi patung. Dadi situs Panjer iku arupa patung utawa reca, Lur. Engko tak sepil. Saiki ayo mubeng-mubeng keliling dhisik, Lur. Terus iki kanggo istirahat pengunjung, mau iki musala, dulur-dulur, kanggo pengunjung muslim yen pengen salat. Aku pengen banget utawa ngarep banget, Lur, ketemu pawongan nang kene ya sapa wae. Malah yen juru kunci malah seneng aku. Iki, Lur, tak sepil. Iso dipirsani, dulur-dulur, arupa patung tapi ndase wis gak ana, Lur. Dadi patunge mung awak mengisor nganti sikil kang yen menurut jenise termasuk patung Buddha, Lur.
Iku sesajen dupa saka pengunjung lur. Alhamdulillah ana pawongan wadon lur. Tahun niku berarti mulai tahun 2002. Oh, pandemi. Jenengan bar niku terus mriki. Nggih. Berarti kula dangu mboten mriki. Dagingnya tambah. Nggih, jenengan sakit. Nggih. Stroke napa dos pundi niku? Darah. Napa? Gejala. Oh, gejala stroke. Terus kula niku nyerang. Nggih. Tak sapa maneh. Nggih, ngabdi nggih jenengan. Mugi Allah memberkahi Nggih. eyange. Lewat dalan mriki nggih to. Nggih, jenengan alhamdulillah saged bergas ngoten. Umur pinten, Bu? 70? Nggih. Lah, Alhamdulillah. kula lho swidak kacek sedoso tahun kali jenengan. Kula tasik dines kok. Asma sinten, Bu? Bu Siti Khotijah. Asli Panjer napa? Oh, nggih. Nggih. Nyapa aku nek musala. Niki. Nggih. Musala niku kula butakne ruko tak dadah diambil orang. Walah. Ini bae kula Nggih. diambil orang. Walah. Pun mugi Allah kula saged waras berkahi eyang. Nggih. Sing penting ikhlas, Bu nggih. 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 Kalih hawane kan mriki seger, ngoten lho. Kathah oksigene. Sumure nika nggih tasik wonten banyu, tetep nggih. Ali tempo Nggih niki. layangan kula mandi tempo. Nggih, tempuran niku nggih. Nggih. Mugi Allah memberkahi eyange. Nggih. 70 tahun niku nggih. Pun jos lho Bu lek saged. Biasane umur 50, 40 mawon nggih ngeblak kok kena stroke. Nggih. Sakniki resik ngoten. Jenengan resiki terus nggih. Bu lek mriki niku ingkang biasa dipuruki ana pengunjung niku dinten apa, Bu? Jemaah Legi Selasa Kliwon. Maksud kula lek-lekan wonten mriki ngoten lho. Nggih. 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 Wau dereng wonten tiyang kok. Mbah Jani. Kula nuwun assalamualaikum. Kula lho duwangu mboten mriki kok malih. Niki nggih malih wonten. Yen mboten wonten nggih niki. Terus pokoke langkung resik. Jenengan Pak nggih ingkang nguncani mriki. Nggih. Daleme pundi, Pak? Nggih. Oh niku pos desa niku nggih. Dalan lebet niku nggih. Oke lur, aku wis nyuwun pamit karo Pak Jani lan Mbah Siti Khotijah mau. Saiki dulur-dulur arepe takjak tak sepilno sumber kang wis diubah dadi sumur lur. Kanggo keperluan banyu para pengunjung. Sanajana ing desa lur, kondisi jedinge utawa kamar mandine cukup resik lur. Saiki tak sepilno sumure dulur-dulur. Ora jeru banget lur. Dadi iso dijupuk nggawe ember mau kang ditaleni nganggo kayu lur. Oke dulur-dulur, sawetara video bakal tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.